Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'allumina kitaba miftahul khutbah wal wa'di. Ya Allah, waqdi hawaijana wastajib du'ana ya Allah. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim, Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Apa kan itu surat? Apal jero. Andalan. Salat ki surate kuwi ra tau ganti. Favorit. Ayat surat favorit. Qul ngendika sapa sira Muhammad. Ngendika nggo nutur umat-umatmu lahmu ngendika a'udzu nyuwun pangreksa ingsun birabbil falaki kelawan pangerane falak. Pangerane nika alam semesta utawa angkasa luar. Luar angkasa apa angkasa luar iki? Sing dhuwur kae apa kae? Angkasa luar nggih. Boten luar angkasa. Pokoke sing duweni kaya langit, lintang, bulan, planet barang kuwi jenenge falak. Njaluk pangreksa marang pangerane falak alam semesta. Semesta ngono wae rasah nggo alam. Njaluk pangreksa marang pangerane semesta. Njaluk pangreksa saka apa? Min sarima saking eleke barang khalaqa kang wis nitahake sapa Allah jajal. Iku ayat kedua kok min sarima khalaqa. Dadi khalaqa ki wis nitahake sapa Allah ning kok ngarepe eleke. Ada kesan Allah iki kok ya dadak nitahke elek. Kesane. Ora mung kesan kasunyatan. Memang ning donya niki Gusti Allah iki nitahke wong werna loro ora wong ning macem-maceme niku werna loro, apik karo elek. Wong ki ya ana sing apik, ana sing elek, tingkah ya ana sing apik, ana sing elek, sifat ya ana sing apik, ya ana sing elek. Mula nang kene Gusti Allah ngendika akon Kanjeng Nabi njaluk pangreksa saka eleke barang sing wis dititahke Allah. Karena Allah nggo donya utawa nggo ngiseni donya niki nitahke apik ro elek. Anane nitahke apik ro elek, menungsa-menungsane ben iso ngibadah. Kuwi sing apik ning kene iso ngibadah, ketemu elek ngejak apik,
sing elek iso ngibadah sejo diri dandani. Dadi kaya kita niku duwe elek, duwe sejo terusan ngrasa ngakoni duwe elek, terus duwe sejo dandani sing elek niku dadi apik. Niku nek jenengan paham maknane taubat. Elek niku rak dosa. Lah nek pengen tobat dandanono elekmu. Saka elek dadi apik. Niku jenenge tobat. Ora mingkur astagfirullahaladzim. Kuwi jenenge lafaz tobat. Apa meneh para dulur-dulur sing wetan iki tobat kok ming tobat wah kuwi kabeh wong iso omong. Wong wedok kan sithik-sithik tobat tenan aku. Aku sok batin tobat karemu. Kula nek ngomong tobat tenan aku. Tobat niku sadar nek aku ki elek, sadar nek aku ki dosa, tak owahane elek karo dosaku niku dadi apik. Iki jenenge tobat. Makane terus ana makna napa jenenge innallaha yuhibbut tawwabin. Allah niku seneng tresna marang wong sing do gelem tobat. Dan praktek tobatku setiap saat, setiap hari, ora mingkur sak umur pisan tok. Jenengan tobat sak umur pisan tok tuna, karena bar tobat isih numpuk dosa. Cara hitungane wae misalkan wingi esuk jenengan tobat. Bar wingi esuk seprene mangeling-eling di dosa ora. Ayo, eling-elingen. Le tobat wingi esuk. Terus jenengan isih urip seprene jajal dingengen saka wingi esuk bar tobat, seprene iki di dosa apa ora? Ora mung gadah emplek-emplekan. Warna-warna barang. Mula tobat itu selalu kerep setiap saat. Wong Allah memang nitah elek niku mengke marai wong ki do iso ngibadah, salah sijine ngowahi elek dadi apik utawa tobat. Kedua, nek ketemu wong liya sing elek kita ora, karena kadang kala ana wong liya elek kita ora niku ngandani sing elek niku. Kadang wong niku ora temandang, kita temandang ngejak barang ngeten lho amar makruf. Nek jenengan kecewa karo hal-hal sing elek niku padha karo kecewa karo Allah. Wong padha karo kecewa karo sing nitahke elek. Dadi rada bahaya niki nek jenengan kecewa karo elek. Aku karo kae iki sengit banget lah opo lah kae iki elek. Garis besare lafaz ngono iki jenengan iki padha karo ora nrimo marang ciptaane Allah Subhanahu wa taala. Kamangka ning kene min syarri ma khalaq. Saka eleke barang khalaqa kang musnitahake sapa Allah. Lah wong elek iki dititahke Allah ji. Jenengan terus sengit. Padahal asline ora kon sengit, kon ndadekke lahan ibadah. Sing paling parah ini ku sok-sok aku sengit banget. Lah kaya elek. Gek dheke dhewe duwe elek. Eleke ketoke luwih parah. Eleke ketoke luwih parah. Ya gampangane ngeten iki mung gambaran saja. Ibu-ibu niku mung ora nyata lho gambaran iki. Ora nyata ibu-ibu niku iki sengit banget karo aku. Wes ora sah wong iki aku ndak darani ngeneni wong liya. Tur wong iki ora nyata. Dirungokke lho ora nyata lho. Ibu-ibu iki sengit banget karo aku. Karena duwe anggapan karo duwe tuduhan. Lho ming duwe anggapan ora nyata iki. Duwe anggapan, duwe tuduhan. Nek kula iki medhok. Kok guyu? Berarti nyata iki. Iki nyata iki. Kae nganggep tenan kae berarti.
Iki dadi dhek iki sengit karo aku karena duwe anggapan kula iki wedok. Padahal asline ora. Rungok iki. Padahal asline ora. Ning sengit karo aku karena duwe anggapan ngono kuwi. Dhek dhewe ra sadar nek duwe elek luwih parah. Bangane tuduhane dhek ten kula. Wujude napa nek karo sing lanang wani nyanyah-nyanyah. Yo iki wis. Ternyata dia luwih elek sebab nek karo bojo lanange nyanyah-nyanyah wani. Ngantek sering kali sing lanang ki nelongso, ngantek sering kali sing lanang ki lara ati. Kamangka ancaman neraka luwih parah kuwi bangane tuduhane ning aku. Wong wedok sing gawe lanange nelongso lara ati karena diwaneni, karena disente-sente, wah iki wis jelas kelangan ridho. Kamangka kelangan ridho niku wis ming neraka ancamane lho kok. Iki mangiling-iling ngono iki mula nalika kowe iki arep ngelak-elek wong, eling-elingo elekmu dhewe ngono kae Kanjeng Nabi. Bahaya tenan masalah ngeten ning do ora iso anu apa nglenggono istilahnya lembah manah nyalahke rasa walah wong aku iki eleke luwih parah mosok nyengiti kae ming tek aku nganggep kae elek ngono do ora iso ya mampake rasa ngono ora iso tetep egone pripun nah aku tetep sengit ngono kuwi terus wis iku mlaku tetep mlaku. Aku sok mesake ngeten niku iki. Niku iki kula dek ben matur karo jenengan lah kowe iki terus padha karo nyetak dosamu setiap hari. Selama kamu iki sengit, kuwi dosa terus. Mbok sing tak sengiti nyata sesuai karo tuduhanmu kowe tetep dosa. Sing tak sengit iki nyata jumbuh karo tuduhanmu. Terus kowe sengitmu iki tetep dosa. Apa meneh kowe nuduh wong, tuduhane ora nyata, terus kowe sengit dosa loro. Le nuduh ora nyata iki dosa, le sengit pendak dina iki ya dosa. Dadi malah parah akhirnya. Ngemong rasa utawa ora ngemong ngelola dikelola rasa itu aja gampang nyengiti wong wis tenan najan to jenengan ki ngerti apik eleke wong ning aja gampang nyengiti niki akhlak tenan arep wong niku elek jam jenengan weruh eleke lah kok elek kok ora oleh disengiti secara garis besar elek iki juga ciptaane Allah. Terus anane Allah nyiptake niku salah satu maksudnya nggo nguji to. Dadi ujian kita to. Wong donya niku ujian. Inna dunya darul bala. Donya niku ujian. Memang niku nggo nguji kita. Lah salah satu ujiannya arep tok sengiti apa tok senengi. Nek jenengan nyengiti berarti gagal. Ora lulus diuji ning nek jenengan nyengiti terus iso ngrubah elek kuwi dadi apik berhasil kan ngono. Ayo kaya sing kula atur kene kuwi jenengan iki nuduh kula medok. Iki kan dadi ujiane jenengan. Nek jenengan pengen ngibadah ya kudune ngrubah kula dadi ora medok ngono ta. Jadi nek jenengan pengen ngibadah, nek jenengan nyengiti berarti gagal diuji karena justru nemu kahanan kono jenengan luwih parah, duwe dosa luwih terus menerus. Lah ketemune piye nek digawe nganggo tembung ideal nyenengono ngono kan angel. Prakteke angel lho. Ana wong liya elek ning jenengan kon nyenengi ngono prakteke angel lho. Sakniki bahasa nyatane ora nyenengi. Ning anane jenengan iki nemu wong liya elek wis pokoke sing paling sip cuek ngene lho iki. Ora kudu nyenengi ning cuek.
Cuek ki masa bodoh rasa gubris rasa ngurus. Karena apik eleke wong kuwi urusane kono. Nek iki rada iso iki jenengan. Dirada kepenak lho nek ngeten iki. Dadi cuek saja ora usah dibuat. Kowe arep apik ya sak karepmu, kowe arep elek ya sak karepmu. Wong yo ora nyangkut aku. Dhewe-dhewe lagi. Kuwi luwih rada iso le praktekke. Nek kon nyenengi nyerakno rada. Lah kok cuek? Karena ini poin bagi kita poin. Poinnya terus ora dosa yang berkepanjangan kok. Wong nek nyengiti ki akan dosa sing berkepanjangan, tapi nek jenengan cuek ora dosa. Wong wong kan wajib kudu amar ma'ruf nahi mungkar nanti dulu. Amar ma'ruf nahi mungkar ki ana urutane, ora kok mlumpat-mlumpat ngono kuwi kok ya. Nek kudu amar ma'ruf nahi mungkar kan urutane awakmu sik, bar awakmu keluargamu, bar keluargamu tangga cerakmu. Aja blandang dono-dono. Lah kok ora oleh dono kono wis dhek jatahe wong liya ngono lho nek sing adok kuwi engko wis jatahe diamar makrufi dinahi mungkari karo sing cerak kono. Nek kaya kula kudu amar makruf nahi mungkar ya awak kula, keluarga kula, tangga teparo kula. Hilang dino ana sing elek. Kuwi engko sing ngamar makrufi dudu kula ning Mas Budi. Wong kuwi wong kono sing cerak ngono to. Mbem-mbem ana sing elek kuwi urusane wong mbem. Kunden nggone Mas Sulis ana sing elek dudu urusanku kuwi urusane Mas Sulis karo Mas Eko ngono lho. Ra dadi apik banget ngene iki kok. Ora kok ndeke kono tak rebut wis ana jatahe. Kadang kita sok kemakan idealisme lafat amar ma'ruf nahi mungkar. Ideal ning praktek nyatane melumpat-melumpat. Ya parah ngono ya. Lho min syarri ma khalaq. Allah nitahke elek wis ben. Aja ngantek ketemu elek sing kuwi dadi titahane Allah kok kita malah dosa aja nganti. Tapi ketemu elek sing kuwi titahane Allah golekno keuntungan. Dadi yo ganjaranmu, dadi yo amal solehmu. Min syarri ma khalaq wa min syarri ghasikin lan saking eleke ghasikin. Apa to ghasikin iki? Oh? Bengi. Min syarri ghasikin saking eleke bengi idza waqaba tatkalane apa nih? Peteng. Saking eleke wektu bengi idza waqaba tatkalane peteng apa bengi. Karena memang sandangane bengi iki peteng. Ora ngayal. Ngantuk ngayal ya ora wong nggonku di lampu. Iki angel iki kok. Nang kene padang bengi telo iki. Ora ya maknawinya ora. Lah karang iki wis rekayasa kok ya bengi direkayasa dadi padang terus digawe lampu. Ning hakikate bengi kan peteng, awan iki padang ngono to. Nah gene kok ya apa-apa kok kaya TPA. Saking eleke wektu bengi nalikane peteng apa wektu bengi. Iki ditafsiri niku men ndak dina maca ki ngerti artine ngono lho. Ketoke kula we radong jenengan yo radong lho asline iki ora gaya. Lafate min syarri ghasiqin idza waqab ngono ya ora ngerti. Kula ngerti hakiki. Ora tau tak oncek ya. Saking eleke wektu bengi nalikane peteng apa wektu bengi. Iki engko maknane luas banget. Eleke wektu bengi nalika peteng karena memang bagi napa sebagian wong niku wektu bengi iki kadang marai nderet wonge dadi nglakoni elek. Enek zamane biyen nalika kita isih remaja-remaja nyatane sing jenenge maling ki le temandang nang wektu bengi. Lah iki njaluk pangreksa saka eleke wektu bengi nalikane peteng. Nek cara maling ya aja dadi maling ngono kae.
Utawa saiki garis besare karena ini dunia modern ya njaluk pangreksa saka wektu bengi sing senalika niku peteng salah satu wujude dugem. Ya dunia gemerlap dugem iki darane apa? Darane panganan. Telo diparut. Lemet, sik tak ngombe. Ora ngopi aku sore. Enak banget deh. Karo ngopi. Nek nggo wong wedok ya secara umum nyuwun ngapunten wong wedok sapa wengi ya ora apik. Walaupun tidak semuanya loh kita ora kok terus istilahnya nuduh ya ora kabeh ning identik lah wong wedok sapa wengi iki ora apik. Mula tansah maca ayat kuwi min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqa. Karena wong wedok sapa wengi juga ora begitu baik gitu. Terus kae nek jenengan sok rada paham PSK banci kae mangkale yo bengi. Mangkale bengi kae. Nek awan biasa ra ana mbuh bengi iki teng jedul kae sih. Nek kuwi wis ora dugem nek kuwi PSK kuwi wis ora dugem. Ning anu Polda. Wah nek bengi ini memang geret kemungkinan dadi ora apik. Akeh eleke mbangane apike untuk sebagian orang dan sebagian kahanan ning yo iso akeh apike mbangane eleke. Terutama nek ning pondok-pondok bengi iki akeh apike, masalahe memang proses belajar mengajar mlakune ning wektu bengi. Nek ning pondok-pondok kae dadi apik. Wong jaman kula isih ning Nakrama niku cetha bar maghrib nahwu, engko bar isya ngaji kitab Pak Yai Katib. Iki tekan jam 09.00. Laren sithik jam 09.00 laren dulu terus do madang nang ngene JNT mbiyen. JNT iki ya kuwi paket kuwi JNT. JNT iki ming sanepa nek ning Nakrama jamanku mbiyen Lek Giyanti. JNT niku Lek Giyanti. Karena sing kulino nyawisi madang pondok ngene Lek Giyanti kae. Sisih kidul wae nggon Lampung leng bubar nang Lek Giyanti kabeh. Madang nyiduk dhewe-dhewe teng saut kae. Butuh lawuh tempe goreng dhewe. Wes mesti ngono kuwi goreng dhewe, nyambel dhewe. Dadi sing di warung ming tengok meneng bae ngono. Parah, mbiyen iki parah. Aku iki, ayo catet kono. Wong ngerti nanti dhewe wis dicateti. Ketoke aku isih ninggal utang yo ngene iki yo. Do nyateti dhewe-dhewe engko nek wis oleh kiriman saka wong tuwa dibayar. Jan nek ra berkah Allah ra mlaku lho bakul ngono kuwi yo. Jajal iki wong ning bayar ning ngenteni oleh duit. Ning yo tau disambati ana sing duwe catetan numpuk akeh banget ngantek mulih saka pondok rung nyaur ki yo ono. Tetep ana tenan wah mesake Lek Giyanti ya. Tapi oleh berkah Allah ketoke anake kan sing anak sitoke dadi pegawai negeri wae saiki. Ketoke lho oleh berkah Allah. Rampung ngobrol udut tekan jam 10. Bar jam 10 biyen ngaji nang ngene Mbah Yai Khalid. Bulughul Maram. Ngaji ngene Mbah Yai Khalid iki nek ra niku Riyadhus Shalihin. Jam 10. Niku tekan jam 11:30. Kok jam 12 lekas ngaji meneh. Nggone ramane Mbah Yai Khalid Mbah Sifak tafsir Munir niku.
Kayak tekan jam 1 biasa banget pendak bengi ngono kuwi. Dadi ngaji ket sore ngono kuwi gek jenengan ngaji angger muni wis kliwat 1,5 jam ngelirik jam terus. Wis ora cetha. Wis ngelirik jam yo. Ngono kuwi wis kulino nek mbiyen ngono kuwi ning Malang kae yo ngono kuwi iki bar iki. Ning nek biasane Malang tekan jam 10 tok baru wis do jempol. Dembu banget cuk ngono kuwi. Nang Mlangi kae yo tekan jam 1 tekan jam 2 angger muni jam 1 lekas ngono melu pasan. Mantune Mbah Jangi kae wong kono nek lekas ngaji jam 12 jam 1. Mesti kok yo mula-mula iso guyu ning yo ngomong panjenengan kadang kala ngaji rada suwe titik we begah-beguh ki yo sok tak wisi karena kula dong kelas jenengan ki kelas kelas cek untuk kelas ngaji dadi wis maklum wis leren ngono kuwi kok ya rada santai. Ngaji kitab tok mbiyene ora ana wiridan ngaji kitab kuning tok. Ha kok saiki do rasane ngaji mah meng amaliyah wiridan. Mula ya ketok sandangane wangun-wangune ning goblok. Lah ora tau ngaji to ngendelke wirid to. Wong sing mari pinter ki ngajine kok ora wirite. Wirid ki biasane do dhewe-dhewe mbiyen. Nek sing ora melu ngaji Mbah Sifae jam 12 do mlayu nang masjid At-Taqwa, masjid Patok Negara Kromo ae. Kanca-kanca ngaji sing do duwe wirid kuwi mbuh wirid apa ora. Wong aku ora melu aku ngaji. Kuwi do teng blarat nang masjid. Wah wiridan apa karo salat hajat. Wah, ya ora nduhan tengah wengi kok nduhan. Iki kok mah ming dadi buyute wong goblok lho. Duha. Tengah wengi jin duha. Mbok tahajud rong turu ki doen. Tobat kok hajat gitu. Urung do turu bar ngaji iki. Blarat aku ya blarat ngaji. Wong ngaji tengah wengi Mas Pak kae sithik wong jenenge jam 12. Di wong 8, wong 6. Kayak Mbah Sifak ora ana ngaji kok. Ger-geran mung diwaca alun-alun wae mesti ngantuk. Oh diwaca alun-alun yen nerangke titik banget terus kele maca ngono iki. Mesti ngantuk ora mung jam 1. Wah, kabar-kabar kae. Sing gasakan mesti aku nek ngantuk udut ora turu ngono kuwi han. Ngono iki mesti padahal liyane ngantuk sing disebut jenengku. Jam pae iki. Kayak enak ngene Mbah Korik Mbah Suwak diunggahke ning radio sing di radio amatir. Dadi pondok liyane sak Kromo iki do melu ngaji kadhi omah sing do meleh. Ayo wis namaku sing hancur. Ning malah dadi kondang kok kuwi berkah kiai, senenge kiai, ridane kiai sih. Ngantuk ira ya duduti, udut ora ngantuk iso nyemak, iso ngesahi kitab. Luwih HP mbangane ketoke ngaji ngantuk dituruti malah ngecesi kitab lho muni ngono iki. Logis masuk akal jajal. Udut ning ra ngantuk iso ngesahi, jenengan ora udut gara-gara nyingkiri makro ning ngecesi kitab. Ayo wis kitab dicesi apa ora kualat. Ngecesi lho maksudnya ngeces wis ora ngerti ngeces ngoweh mungkin biyen Mbah Holik barang ngasaki ming jenengku wis ora ana liyane karo Imam Karangwuni sing ngaji karo Imam saiki mati malah mati 6 to ya Imam Karangwuni. Wa min syarrin nafasati fil uqadi wa min syarrin nafasati lan saking eleke pira-pira nafasah
Nafasah nganggo sak. Ana angka 3. Min nafasi wa huwa an-nafkhu. Wal ngakdu jamu ngakdatin wahya silatu wa nafasatu. Fil ngakdi alladzina yahluna sholati alati tarbatul ummati ba'diha bi ba'din bi khadangihim wa sikhrihim. Wi tafsire saking eleke pira-pira nafas. Nafasah niku jamak utawa sinonim saka an-nafkhu, nafakha. Apa kuwi jenenge? Ning ngene nafasah dadi en. Sebulan nafakha meniup. Saka eleke sebulan meniup. Meniup ki nek udan jenengan ning son gubuk. Meniup. Wong ngiyup. Niup ki ndahmu saking eleke ndahmu. Wal ngadi jamu ngadatin. Min sarin nafasati fil ngadi damu ing dalem apa iki silatin terus ndamu meniup ing dalem apa nek pas ing dalem sihir ngono. Ayo ing dalem nggih laku sihir niku. Ndamu ing dalem laku sihir. Dudu wonge niku nek wonge sing pangil nek niku tingkahe al ngudi min sarin nafasati fil nguqadi. Ndamu ing dalem laku sihir dadi nyebul. Lan njaluk pangreksa saka eleke nyebul ing dalem laku sihir. Wong salah satu napa jenenge sarana ya sihir ya tetombo ya ana plus minus ana positif negatif. Ning nek niki ndamu sing negatif wujude kaitan karo sihir. Ning ana ndamu ki nambani ana. Misalkan jenengan nika dijak yasinan, jaringan kita dijak yasinan engko ora terus diubengi banyu putih setengah gelas. Terus kon ndamu to nika. Lah nika ndamu sing positif kae ora apa-apa nek kae. Nek kae ora apa-apa ning ana sing kondamu, sing kondamu ya sing bersangkutan. Jenengan mara nang ngene dukun njaluk tulung ya sing anu wae iki sing ora ndrawasi iki sing mara ki anu duduk-duduk. Men penak to iki engko isih to. Sing mara nang ngene dukun iki duduk-duduk kuwi terus njaluk tulung. Iki ana apa Mas Dudo? Iki dukune omong ngono kuwi. Dadi ana apa Mas Dudo anu Mbah Dukun kula ki nyenengi rondo tuwek wae angele ra ilok-ilok. Iki mengko pamane ora tenan kok ya. Rondo tuwek men supaya gelem niku pripun. Wis anu wae. Nyapa kembang kantil telu. Kembang kantil telu karo ya wis pokoke mbang telon lah. Iki engko warnane telu karo jumlahe telu. Jenenge kembang telon, kantil telu, mlati telu. Sing siji apa kae jenenge? Kenanga. Kenanga telu. Dadi warnane telu, jumlahe telu-telu iki jenenge kembang telon. Engko nek wis oleh gawanan rene, iki dukune lho aku lho. Engko nek wis oleh gawanan rene terus dudone niki Mbah Dukun ya sini.
cemplungan yang banyu, mbuh banyu apa mungkin ndek dukune karo diciprat-ciprati anu kaya minyak wangi dadi ambune. Wis rada piye ngono banyune, embuh terus didungani karo dukune dungani. Bar didungani terus disebul didamu niki. Dadi nganggo lagu kaya sing ning ayat iki min sarin nafasati fil mukot sebul terus Mas Dudone terus kon nyebul ya nyoh jenengan ndamu ping 3. Wes niki mangga mulih engko disuntak ning ngarep lawange randane kuwi. Engko nek wis dilumpati wis titenono. Anane ming kelingan ro kelingan. Kelingan ro sampeyan. Wis rasah pola, tunggu ngomah, wonge mesti mara. Oh, angon tenan kae. Ku gek dipraktekke. Praktekno ya ora mandi lah aku ming ngawur sih. Ya ora dong jago nggon ngono ya, mbok praktekno ya ora mandi. Nek ra ngandel golek mlati. Telu kantil telu kenanga telu golek ora ming ra kanggo gawe. Iki ming nerangke gambarane bentuk eleke sebulan ana ing dalem laku sihir. Min sarin nafasati fil muqat. Jaluk pangreksa saka eleke ndamu ana ing dalem laku sihir. Niku maknane aja seneng sok dolanan perdukunan. Aja seneng sok dolanan sihir. Ning ayat kuwi wis dilafadzke syarri elek. Neng hadis malah kepara diklaim kafir. Dadi aja dolanan kono-kono kuwi marai kafir kok ya. Wa min syarri hasidin. Nek nggon tentang sihir niku mengke pengembangane monggo jenengan dhewe. Wa min syarri hasidin lan saking eleke wong sing iri idza hasada nalikane iri sapa dheweke. Mula lafate ngarep hasidin idza hasada. Hasidin iki pelakune, hasada niku kelakuane. Hasidin wong kang iri nalika dheke iri ngono lho. Njaluk pangreksa saka eleke wong kang iri nalika dheke iki iri. Misalkan kula niku pelaku iri. Gek dilale kula iri. Jenengan aja nyerak kula. Niki mengke mesti kula dadekke pelampiasan oleh kula iri. Jenengan iki kok dadi objek kok ya objek kok kan melu dosa. Ya objek kok kan dadi melu dosa jenengan. Misalkan kula niku iri karo Mas Sulis. Kula iri, dadi pelaku irine kula iri. Masalah kono tuku mobil loro. Upamane kok padahal ya ora tuku mobil loro kae iki mendek tanggane kok ya kae iki. Meh upamane ngono lho. Lah kula kok iri, jenengan nyerak kula. Saat itu kula iri, maka jenengan akan kula dadekke objek nggo pelampiasan iri kula. Awal-awal kula ngejak omong jenengan dadi wagu kae, sampean kenal Mas Sulis ora? Ngono, kula mesti ngono ki kok ya nggo. Ayo hafal kanca ngaji to. Ayo sradong, ketoke ngaji kok karo donya. Ha iki rak dadi pelampiasan to jenengan. Niki mungkin nek jenengan mantuk-mantuk duwe dosa padha kaya kula. Ya karena padha karo ngombyongi nyarujuki sifat iri. Sing iri kuwi wis elek nek ngantek ana wong nyerak ki dadi korban melu dosa. Karena dinggo-brukan pelampiasan iri kek nek nyarujuki wis saya parah. Kamangka oke mesti nyarujuki. Wong jak ngelek-elek ki inuk aja. Kita nalika jenengan ki awur dijak ngelek-elek wong, mbok kuwi sapa wae rasane enuk. Dalam arti enuk ki mesti nanggapi ngoten lho, mesti ngimbangi. Karena tadi niki jan min sarri hasidin idza hasada. Efeke engko terus sengit karo sing diireni. Sing iri kuwi wis sengit,
sing dijak omong ora ngerti dluntrunge melu sengit wis saya parah, benar-benar saya parah. Gara-gara iri dengki kuwi. Ketemune jawabane bali nang ngarep mau urip ki cuek kok ora usah gubris kahanane wong ning kudu ditopang karo ilmu karo keimanan. Nek irine nang nggon yo ora nang nggon bondo, mbok nang nggon apa wae, iri nang nggon bondo, iri nang nggon ilmu, iri nang nggon kahanan urip. Kuwi ki ora pas sebab kabeh niku wis tinakdir saka Gusti Allah. Bondo akeh sithik sing negdirke sapa jal. Lah ya Gusti Allah tok. Sing iki akeh sing iki sithik kuwi wis kersane Allah mang protesi ya ora iso. Jenengan ra trimo ya ora iso. Pancen jatahe titik ya titik, jatahe akeh ya akeh. Ora iso niku diprotesi ra iso. Nek mben niku kula mancing nang wetan bugel ora oleh iwak tuku. Lah sanding kula nganu jaring. Kula ora oleh mah kono jaring. Angsal iwak oleh lah niki. Kula tuku oleh banget. Wah, lah kok niki wae titik. Wah ora kula jejeran karo tangga kula sak uncalan ngoten mbok iso karo 0,5 kilo. Sikik dhewe kula yo dadak jejeri kula. Lah iki. Sikik dhewe kula ya dadak jejeri kula le muni. Dadi sing kula tuku yo oleh rada titik, le muni kancane dhewe oleh rada akeh. Jenengan iso mbayangke tukang jaring jejer. Nyatane ketentuan saka Gusti Allah tetep beda. Sing siji oleh sithik, sing siji oleh akeh. Ora kok gandeng jejer padha le wong dipadha ngono. Makanya ora kena iri wong kuwi wis tinakdir. Sing nakdirke Allah, Allah mboten iso kita lawan, harus kita terima kok yo. Kuwi nang nggon rezeki, urung nang nggon kahanan urip. Kahanan urip iki kae kok ngene kae iki wis disetting karo Allah. Nalika Gusti Allah nyeting, nalika Gusti Allah nentokke ora taren. Engko nek ditareni gemang kok yo jenengan gelem ya ditareni kere. Sampeyan anu ya bagian golongan wong sing kira oh gemang ngono ta. Iki ki Allah ora taren pokoke iki tak gawe kahanan uripe ngene. Sing iki tak gawe kahanan uripe ngene. Iki ki wis tinakdir ora taren-taren. Mula jenengan rasah nyacat karena kae wis dadi kehendake Allah. Wong dhek dhewe upamane oleh omong, aku ki yo ora pengin sing kaya ngene iki. Ra ngono ta? Ane nyatane Allah ngekeki kahanan sing kaya ngene iki. Lah nek niku wis peparinge Allah, wong liya ora iso nyalahke. Kula aja seneng sok nyalah-nyalahke wong. Kuwi iki wis diatur karo Gusti Allah kono kok jenengan senengane. Iki ra dong. Iki ra mutu. Iki ngene wae. Lah wis ora dadi urip ngono ya ora dadi. Nek sing bener ya ming nek pengen ngandani ceraki wae. Terus engko sikik dhewe nalika diceraki takon, kok kowe nglakoni kaya ngono, kok kowe dadi nentokke urip sing kaya ngono ki piye? Arek kono bakal cerita, aku ki ngene-ngene lah bar iku jenengan mesti ndek kebijakan. Arek ngandani arep napa alasan kuwi. Tapi sayange oke-oke kadidodoan langsung nembak. Kae iki wonge elek tenan, kae iki wonge les. Parah. Oke-oke do ngono kuwi langsung nuduh ngono lho, langsung nuduh langsung elek-elek. Ora ngerti asal usule, ora ngerti akar rumpute, ora ngerti kahanan sing asline sing dilakoni wong niku langsung nuduh. Ilmu anu lho iki, ilmu hal, ilmu kahanan iku lho iki jenenge. Ilmu kahanan sing marai nuntun kita akan menjadi wong sing duwe kebijakan akhlak. Wah, akhlake apik ya sekarang wong urip ki werna-werna ngono ki terusan. Kono iso nglakoni ngono ya tak kersane Allah. Kono mestine duwe kebijakan sing nggo apik piye ngono iki dadi kepenuk kae. Ayo tenan penuk kae. Kaya sing paling cethik
sing paling cethik saja iki ngaji ngene iki. Misalkan salah siji kok ya ana sing turu niku ora bakal ngelek nek wong sing paham. Misalkan iki salah siji ana sing turu niki ora kok ora ndisin. Awor wong akeh rahmene kok ya turu lha iki wong ora paham. Tapi nek wong sing paham maklum nek arep ngaruhke ya mengko nek melewe terus diceraki. Men ora salah tampa ditakoni sik, ora kowe kok iso ngaji gayenge ngene kok iso turu. Kok yo lemu turu ki kaya penuk kae. Malah mesem barang ki ngimpi apa piye. Misale wong turu kok mesem barang ngimpi. Ditakoni kono lagi cerita malah kesel banget kayak aku ki rong bengi ki kurang turu. Masane awal-awal poso mbok wedok pesenane akeh. Aku dadi ngewangi pesenan gawe pesenan ngantek kurang turu. Engko awan aku isih poso ki glidhik. Sing glidhik ngalor. Di ora kok berturu ora kok berlaren tenan. Iki wae aku nek ora ngaji ora turu wong isih kok ngewangi. Mula aku iki mau ngaji. Ning kene ra iso turu ae jenengan akhire maklum. Ora nyalahke wong. Klarifikasi sithik to niki. Oh iya aku mbayangke nek aku dhewe tak kira ya ngono ki jajal rong bengi ngewangi pesenane sing wedok ngantek tekan esuk. Bar kuwi ming sahur salat subuh mangkat glidhik ra kok berturu. Iki ra ya mbayangke wae ora kuat to nek kita niku. Jenengan lumayan iki mriki bengi turu, awan turu. Dumeh poso terus dalil posone wong turu ki ngibadah. Akhire to nak awan ning turu. Sekarang saiki mliri. Wong pancen mau awan full turu, membengi full turu. Ketok iki engko ya ming turu. Ini lho nek jenengan pengen paham, sering-seringlah belajar dengan menerima kenyataan meskipun kenyataan orang lain tidak sesuai karo anggapan mata kita ning niku ora mesti elek bagi kita apik bagi dhek iso kaya sing kula atur iki turune dhek ning kene iki dadi ora elek karena ternyata memang rong bengi ra turu gek awan glidhik plus poso kan dadi ra nek wis ngerti ra elek ra wani elek-elek kan ngono to Zat asik hidup itu akhirnya asik gitu. Niki wae tengah 10 kunjul mula kok nglirak-nglirik. Lanjut besok uga-uga diberkahi Allah, dirahmati Allah, dadi celengan ngamal soleh, do keberkahan karena berkah ngaji, do keberkahan karena berkah sasi Ramadan, mekoleh kamulyan dunya akhiratipun. Ila akhirih wallahu a'lam. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.